Kan Padang. Kenapa? Di situ. Aku ku nek mencolot nek ketembir ngono tiba ketut bakar malah. Ada. Awas, awas. Mansin. Masih entak aku kon mangan sih. Lalu gimana? Ya, aku ae terus Di sedung kayak gitu. Aku cuma jago loh. kulo jagungnya. Lho dia aku nak jagungnya mateng itu. Kon ngeri ae dulu tak ora kasih bakar ora. Mateng iki. Setengah mateng. Ngateng. Masa sisa dua. Belum bisa. Ana sego goteng. Ya apa coba ya. Wis iki ana kok ana sambel. Ayo. Mangan. Susah. Ora ono cikokno. Nari. Jalanan menari dari. Wae. Kadani kok. Oh, aku mangan kena wangi lho. Lah, Apa? Siapa? Kun ah. Tidak pangan. Hai. Mata tuh dek. mataku sakit tak? Cilik. Boleh. Nah. Awas nek gaprukan. Siji mlebu siji metu. Cah iku anteng ya ora waras tandane. Akeh meriang. Kenan Mas. Duduk. Aku gini lho. Mamburi. Aku mampu berbakar ya. Mau stop. Lah kan mau stop no. Berbakar ban. Iki lho. Oke, Mam. Mangan iki buket sih. Astagfirullah. Lagi mangan ngene sing ana. Udah meresep bumbune gitu. Separo dibaleni nang ora, separo ibu tak masih ngisor dulu ke bumbonan kok. Ayo ngene. Astagfirullah, cah loro iki kok nek durung nangis iki kok keberaan sama andek non. Sudah naik pantas, napa jalur apa? Jalur nak keman, tu banyak sih ibu. Apa itu? Ada si cik sekarang nak apa? Lepas tekan ngomong dan anak Rano rata. Lu kok jadi aku asli aku bahaya kok itu. Mare kerja. Oh kira kita kawan ada itu. Benar kan? Disegera sing ngipasi ya kapok e. Apa kering. Ini Ketemu lu banyu gimana? menurut lu naon? Juga Kok apa jadi ini kok? Apa nih? Itu cuma wis. Kelas telu era. Telu SMA. Lulus bakal era. Jawa.
iki timbang Ya, nganggur aja ae jago ngomong. Timbang nganggur. Kowe emang iku mengangang ngono tok nek kudu iku jare. Entar kon kudu. Eman-eman nak ngomone. Aku dek le bakat-bakat dhewe. Jagung mentah mbok tawakno iku ya ngono. Lah ora tiba. Alam jagung mentah mbok tawakno. Turunan paling gak. Ora. Ya. Minta ke tirabo kowe. Kok gitu ya? Awe-awe tirabo. Iku kelas piro iku, Pak? Ora kowe. Kelas 3 ana nyumpang. Sampai. Dia kan bakar. Kowe lak becek. Aku tuh ya ratu bakar. Ayo kowe. Ngawur gitu. Alah ngenku. Kalau karo bekas, Ayo. kualah aku gawe bakar mesti kualah. Nah bener kualah langsung kalah. Ngono nggone blower nganggo Blower. pase kok. Wah bener dia ada pahala gue. Bang. Ayam gak ayam apa iwak lah biasane memancing nganggo. Iwak terang-terang kilo kan. Aku sing delok aku sotone moro ora. Moro nek sore deh. Sore moro keteri sosis biasane. Wis ora pas aku pulang terus moro. Karena itu kan belakang kini tekan kuli kok. Ngambune dhewe ra. Ora bisa dek iwak. Iwak ngono mancing itu tumpuk. Mau pal mangadone rene ambek pakane kon ya. Komprok film kok. Wis dhewe. Sakake. Banget dhewe Mas ya. Dek gitu lu Mbak Mi kok kowe cerite aku lu ngaji kowe ning omah kok karo. Sosis wis bumbunan iku kita bumbune anis. Iki wis tek video ketek tak dulu. Jangan kok. Rek wis ora lati. Eh lho. Nih. Ngene si piro mangas plewu. Kudu ora wis. Aku wis 5.000 jebol anake jeblek. Udah. Ngene tenan. Adol ya es plewu. Jagung 15.000. Anake jeblek. Aku ya ra sing domme kok ora mau. Jagung anake cirewete kulit kok. Jas. Nek wedok iku. Lho parah. Kalau blinter iku diwono. Ngene lho, ngopo ngono main HP dhewe lho. Ngene. Di parah aku lagi dijahit. Iku ya. Lah apa ki Main kudu? HP. Dolanan HP. Dadane HP kancane tapi dolanan HP. Kadang-kadang akeh ya. Ngene nduk, mam jas. Ngene lho. Malah rasane sapa ngerti rasane? Rasane gurune. Banget rasane. Oh, enggak. Jatelu ki lemas tulisan. Ayo apa? Saya mesti nanti pagi. Hanya mudah. Kampung itu kan mana? Ini kangen di dulu. Pak Koni, Pak Koni. Pak Koni. Kowe. Dur.
Apa yang ngisor? Nang jero apa durung jero? Tidak ngamuk, tak peraturan nanti tak gendongnya motor. Biar pisang kok ini membakar sampai begitu. Iki dibakar mbok iku ae nek bar ayam dadine nek tiba rak ning ngarep. Warak kan kok. Arep aja kok siji wotakno gayane mama-mama. Cicip. Ya kemarin soalnya. Ayo kamu aja ke manis. Aku dewan tuh rom mulai Bu. Godokan. Iki telus pelawi. Nggih, Iki 5 pelawu to 5. Mentah. mentah. Ayo. Mentah. Emang di polo kono aku daerah kerjaan aku wis pelawu telu kok. Ya mak tadi. Mentah kok. Itu pangeran lu. Men kebromak kene. Bisa ninggalin iku. Rondo. Rondo. Dudun aku pas ana bojoku ngomong pas ana bojoku ngomong rondo ngono. Tuku kaplingan nang ngono. Ayo. Pas iku. Itu bener, itu ya habis ini loh. Ada habis gitu tuh. Lah. Lho nang jalur rondo lah. Aku pertama lah. Olah rawo. Ceritanya lek ora gak percaya. Gayane iku lho. Terus pas bayar aku buka dos itu HP anyar, Mbak. HP beli mantu aku ngoi, sakit kita iki tenang ya. Dasi yang dia tak rapi dia yang bayu yang ngomel. Kan Nanang rong buah. Awas to, awas. Kenan enggak boleh di situ. Diwangi wong wedok. Kirang deh Mas. Mayani malah. Nana kalau yang jelas. Saya baru jadi ya malah menjanjikan. Nah, malah ini iki, Mbak. Payah wates iki bakaran. Enggak ora tau deh godokan tok. Godokan bakaran payu. Enggak emoh ya. Jagung raman ya wis dibayar. Siapa ya Bang Api ya, Bang? Ini tak esok iku nih, 10 jae. Jago aneh-aneh. Golek ukoro ae tok. Cuma ning ngono-ngono biji ndek Mas ya. Sopo? Aneh-aneh. Tak kira sapa pisek. Yang ngenai tangi iki ra. Pesa Oke, main. terus Bang Api. Bang Api Bu. Ini enggak, ini oh ya. Seseger yang kita Sosis. mau menang kok. Sing ana jablinge. Ono telu. Karo aku ora gelem. Ini jaman nang tak tinggal pulang loh. Woi, tuntek ra. Ayo. Tadi sise. Jadi masuk sih. Terus sih kayak kiai. Hah? Bocil-bocil gak kata iku sosis paling enak, Mbak. Ya pedes gitu ya. Ya tadi itu sih pedes. Kalau jamblinge loro. Apa man njaluk jamblinge loro man. Arang. Ora Cip, entek jamblinge loro. Iku lagi dibakar. Kan yo jamblinge loro kok. Ono lagi di dapur. Sing jamblinge loro lagi dibakar. Terus Wes, Nela wo, nela. Mama. sing bakar lu mangan. Nah, cuma wis minta lah. Nah, ijem kok. Apa? Cek lan baru ijem kene, Cek. Ora tahun baru dhisik entek kok dek iku gara-gara udan ya, Mbak. Wae kemlotak iki kok tahun baru dhisik. ini loh ada yang main sampai itu orang ini gabung ke Ya, daerah bakar. rubene. Ayo. Rasane makan dijari banyu anget sih. Mau jenenge lali nang kalingan. Ini sing lah. Lah. Lah bangun tangi. Burak, burak lah. Burak lah. Lah. Burak lah. Wah, gak terus kabeh. Burak Ada lah. burung mang. Akunya wangi wes. Tak tasno. Sambal ku Enggak boleh ke situ kanan. Nek gledek Sambal ku ini sak. Gacak sak. jewer nek Sambal sak. gitu.
Yung kaya pitih mencolok. Bagulnya kemeringet bos. Bagulnya kemeringet bos. Ngobrol. Sandadut kok. Tambahi apa jenenge arem tau ora Mas? Gosek. Kayak wis mendik ngono lho. Terus terus pedes. Terus borong kene. Ayam Lah. Iya. Sandadut ini. Jene ya betek kan tak iki mau wis. Dagingnya pintenan Mas. Udah, bubar ra usah. Aja. Apa-apa, Ayo ora. ndendek kok. Ora mati ora Belum mati. 5 Orang menit. kena aku geni dak lemah dorong tak. Ya loro ra ketatap ra. Ayo. Ini udah lapar temen dulu. Yang dua. Kene ke tengah-tengah nduk, aja blokar aku. Kowe iso rene nang. Aku lunga iki. Ini jadungnya, ora iki jadungnya. Lari-lari. Aku sing buka berdiri sambel nek sing raduan pedes. Ayam. Putri, Mbak Putri. Oh, udah piring. Iki piring. Mams kok kono iki. Ora sing cilik, ono Sing cilik. ora kotak kunci gede-gede ya. Iki kabeh. Iki piring kan harus gua kan nyambel. Terus pirang ngake memang sego. Nggih. Mek sego dhewe kono. Layak dotno. Pamer ayam ngono. Aje. Aku sing mlebu kamar iku mek kok mlebu tekan kamar. Di kamar. Coba parane. Iban. Ade. Delok TV. Ya boleh ke kamar. Kita kasih sosis sini loh. Kita kasih sosis sini. Sini. Kakak. Ya agung. Ayo ambil aku. Maksudnya mereka kulino buka kamar. Bu, boleh tuh Bas. Enggak pergi ya tuh Bas. Boten. Bon, gratis. Gratis. Nyawurnya 40%. Sebulan yo. Kalah aja kita bayar. Tak tegur nangis. Kita kasih sosis sini. Kita kasih sosis sini. Ora gelem melayu. Ya. Oh. Kepleset nak. Pon mau ibu. Bagus ini bagus. Mau sepet kira ngaji. Dikira ngaji balik ora mau lagi. Ora popo. Nek nggak ngicipi jagung nek. Kilo. Ngicipi jagung. Apa itu? Ngono nek. Tak kasih sosis, tak kasih sosis. Sini tak kasih sosis. Baru deh. Anak wedok sing belum Aku nang mangan. mangan saya kena ya. Pernah makan kue dong. Oh. Yo yo. Akeh mangan tak sego segone. Mana jalan kan deh. Sebitan apa sih? Sebitan piye ting? Oh, Sebitan apa iku? saya sih bisa ini minta turunan ono caranya. Iya, omong narek. Kono ada. Kene tenan. Bapak mam dok. Mam iki wis ayame nang mam. Sebitan itu sih. Mana ndelok sebab gede. Tahun 2000 pengajian. Dok ndi? Oh, ngene pe Mas Ronda ini. Malah suami disuruh. Kenan.
Anjene sitok anane. Gak ono. Ku sempol iku. Apa nyambut njaluk sambel gede iku apa? Iku tau coba iku makan. Enggak ono mangan. Mana mau? Hah, Yo yo. 2 minggu lah doyan mangan dicopot nyamuk ngono. Ini ora lek sempat. Kan di urung liburan udah spray seminggu di omah. Sampai aku nek lah. ana pengambilan MBG ya ora tau Yo biji kena. kok. Ning orang sing nodok. Wong iki nodok. Ya aku. Dia mungkin tak iku. Gini lho. Tak core. Kok tak core? Ora coreng. Apa diwehi padas Jagung. Jagung 2000. enak dia orang deh. Dia lho malah kabeh. Iki lho, Karono. ben pedes re. Enggak, agak jen sosis aku. Kaya jataku Kena Ana bocing pakku. kena bumbu. Bone dhewe ora dodoyan mak pitik kok. Katanya mau ngemarani rono aku lho, ring gede hari mak pitik. Aku kon moro interbat bose ra bali. Nang ae aku. Manggung ngekek. Lah. Pitik ora pitike. Nang jero. Pak ora sego ta, Mbak? ora gereng. Siapa? Tuh, itu musik. Tiara kon mangan. Jangan lari Tiara. Kuala bareng. Hah? Dewe nek kepleset Dek. Kamu aku. Hati-hati ya, wis segala romo. Yo, tangan ngono. Kon mek. Bareng kono. Komando. Adek, Dek. Bareng. Ana bocah loro kudu suruh tipu kabeh. Lagi itu asik. Sing kono lho, Mas. Apa rek durung mateng Mas kok. Paling adune. Ale kok kene. Dari sini apa? Diserang. Sini kok. Sono CCTV kok ora ono. Mati CCTV. CCTV. Mati CCTV. Tidak enggak. Pas aku ora cuma CCTV. Kita ning seperti semangat ya. Ada. Lalu sekepleset kita. Masih ada di Mbak Ana mau kita. Tuh, belum. Oh, sambil lagi kok Mas Direk. Ada puciciku di mana Joko Nomor can Lo kan Joko gereja mang loro. Mbone Sopi. Joko isu Joko mbone Mbak Sopi lanang wedok. Wes ora udan kok ya. Oh, Mang Ji. Napa jeneng entong? Untune lara. Ngono.